Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, lor. Dadi iki ceritane aku arep ning gone nopek besar podcast. Bu arep gembrot jare. Terus bu arep ditakoni opo ora genah aku ini. Tapi aku ndredeg aku. Nanya apa ndredeg? Engko pertanyaane mari geger. Yo ora. Kayak ya. Yang penting kan kamu enggak kenapa-napa toh. Suwira ngonten nih, biuh, blekak bleku ya. Dan apa tau kok gak ngonten ki? Kamut. Stres. Wong kok gak mat mut ae. Segenah toh kamerane lho. Ya ben terus nyoteng aku lho. Ya sono bos, delok ae engko kelanjutane ning kono. Siapa itu yang? Akeh ya, Pak Kulot. Pak Kulot Gembeng. Gembeng ya ning kono? Gembeng. Ya Mas Daya. Siapa nih? Daya timi Nopi. Ya wis ngene bos, lanjut aja kok seru aja. Oke, engko nang kono nge-vlog ya. Oke. Apa pening tok eh. Regane aku sore ngene. Gara pening terus kita gak mutno guys. Gak ngonten. Oke, teman-teman ditunggu nanti vlognya kita di sana. Terus nanti ditunggu juga hasil podcastnya di channelnya Mas Nopek ya. Oke. Oke. Delok hadiahmu. Oke, Bro. Iya, Bos. Kira-kira ada pertanyaan apa, Pak Di? Oke. Ada pertanyaan apa, Oi? Sopo? Nang podcast lu aku. Oh, rahasia. Rahasia. Rahasia nanti kamu akan tak hujani pertanyaan-pertanyaan yang menurut aurane piye ngono Bantigor ki sosok suami seperti apa koyo ngono-ngono kuwi biar nanti Mbak Ermane ngobrol sak arepe dhewe. Tapi aku jujur ya ndere wedhek. Karena apa ndredeg wong itu wis bojomu nyapa ndredeg? Ndredeg iki ndredeg karena apa? Sampean. Sampean ki engko mari padu apa ora? Ya orang ya kok mungkin pada waktu kue pas tak hujani pertanyaan mungkin ya ada mangkel rasa mangkel di Mas Tigor dan Mbak Erma nanti mangkel tapi kok endingnya kita bungkus sing rapi sing rapi ya sing ora oleh mbok tekok nopo ben aku gak telolekan yo wet tekok los lah aku pengen tekok anu go honormu go rasin sing unek-unek oh yo kuwi perlu koyo cara anu perlu ya iya ya. Kayak tapi daerah ki kudu tenang kudu disindir lah. Iya. Aku kok tak tekok kuwi oleh to. Maksudnya gak merugikan dirimu maksudnya. Enggak, oke. Ngono go. Gur kuwi tak honor. Ya ora karo wilo kok kok iso ngingu boyo dhewe wilo. Sing ning podcast iki sing kamu takuti sing pertanyaan. Pertanyaan iki sapa? Maksudnya bocah-bocah sapa kok Gembeng apa Iwan Kumis apa Mas Nopi apa aku apa Doyok iki. Sampean paling wedi ya sama pertanyaan. Karena mungkin ke pertanyaan kok pada setan asik tadi. Soalnya kan kayak pertanyaan sampean nguber terus Pak Di. Sorono kudu misal iki kata gak kira-kira gak marune sampean kan sik bok dedes terus. Yo, heeh. Wis dadi wong gare wong wedi kuwi ya. Wedi ya. Nah iki aku kok misal gini takon Doyo. Kapan pe dipateni bojomu? Lah tapi wani digor teko iki. Tapi biarin tau cerita. Aku lu terpak di kena dijol rasa tak jol rasaanku wis. Wis. Patah. Apa? Wis. Beng. Minum. Beno. Sing tak arep kaya pertanyaan apa? Sapa? Aku sing kalau podcast sing lho. Dengar tak kaya pertanyaan. Dino ping pira lah mumuni ngono. Penting aja apa kabar. Ala kok iki. Tigor nyapa kok jarang ngonten. Kok duwe wis akeh. Galah. Lho kowe wis terakhir ngonten tanggal pira dino apa? Sepenting barke aku pangin insyaallah. Kowe iki sibuk apa kok sampe mendek kan iso ta kowe ngomong alegra karo ngonten. Uye babi. Uye. Soale piye ya? Kok mulai kan sore to. Kayak arep kumpul karo koncone pemane. Kowe ketok wedi viewermu saya tak iki ndeloknya to. Gak. Apa saiki gak ngurus? Ndak iya. Baris ndelok bae ora tak. Dadar pentinge. Uncale.
Kimang yo ngonten blas aku. Pengen lagi mulai kok nganjuk ya. Kok nganjuk kimang aku dingin nganjuk, pengen nganjuk. Terus kimang yo berarti kok nganjuk ya, Mbak? Aku ning nganjuk ya, nganjuk. Lagi tepat jeluk langsung kene. Lah baru sih wi, aku kan nganjuk to. Aku kan awake ngomong ning nganjuk. Ya. Wingi ya. Wingi, wingi wi ngomong aku nganjuk. Terus tapi iso to, tak omongi iso. Apa? Selain lah tak kedoyok yo yo skillmu mambu. Jadi lu nek kudu rendo lo. Tang yo opo lu suwe keling rung. Ngene opo yo? Kreki masa. Ki, masa ijo yo. Si ijo lo yo. Wis ditambani salep yo. Wis tak tambani iki ini. Bahaya kuwi. Jangan-jangan angker. Tapi koyo krung-krung ki kok awakmu harus dipecat no yo. Iya, diganteni Iwan. Kok iso? Eh, jerine ngene lho. Apa kan nuruti jamaah jamaah sing pengen anu kan karo Iwan. Pengen terus lah nggur ngono barok kuwi lho enggak. Masa barok? Nangisan. Tapi kowe yo iya lho ya. Ono kok soalnya anu gak interaktif, gak takon-takon, meneng ae. Masa begegek? Begegek meneng. Lek ngene diconcong ini lagi ngomong. Iku ni. Oh, kudu ni bintang tamu deh. Dek ini bintang tamu. Orang ngono. Gor, maksudnya ki aku ki pertama anger teko kene, gor. Numpuk karo iki karo kuwi. Mengko arep takon apa mesti ngono to. Aku mesti kan mesti gak tahu. Gak tahu rahasia anu gak tahu mesti. Tahu enggak malah basa teko tek. Wih disalip kabeh. Pertanyaanmu digawe kabeh. Digawe kabeh terus aku. Gak ada omong. Ya gak ngono carane. Berarti diomongno lek. Iya, diomongno. Lah kok pertanyaanku dembok gawe kabeh aku ngomong apa ngono kutune ora menang. Tapi iki jenenge aku kan juga penak kok engkel-engkelan ning kono. Enggak ben kowe iki gak ana ben ketok aktif. Yo asline iki sebelum tag video wi gor cacake nglumpuk. Mbeng aku iki kok arti kok apa lah. Wi wis mesti kan si titik kon pertama mesti aku gak tahu apa titik kok di arti kok apa mesti gini rahasia ngono sing iki masa terus berarti masa aku tek siapa aku, cepat dia bangsat ya bangsat anjing terus aku tiba ingkel-ingkel tapi gak apa-apa sini seru tapi cuma yo tapi, iki ya. Nuruti jamaah jadi pengen Iwan jadi ini yo jadi yo berat gor berat saya kata ewe cok ngarep bojoku itu kok ada kaos lo hasilnya ini Ryan jadi Ryan lin lagi ada Ryan ini soalnya kaosmu kelabu ini ireng kabel iya kan aku kan gini toh kelambiku ini sak lemari ke ireng kabel dan bojoku pikirannya lemari ini warna apa? Warnanya coklat gak nyambung iya orang maksudnya sak lemari iki akeh irenge dadi niki bojoku ki pengen bojoku ki mosok kok ireng terus wis ditinggo ki iki jare kode ala kan boso ganti iki malah diganti sak lah ya bener toh ganti klambi ya ganti hose to ono beban kok dadi ireng nek mau ireng apa ireng gak dia no gak ganti paling wang aku sore iki arek ireng wis terus nggih iku lho lagi lak tuku ngerti bojo sing tulisane dekangan wong pusat kae mesti iya karo akeh tok labi ku ireng sing enak ala ireng mung yo wong loro lho sing mbok gawe enak akeh lha iya sing digawe mung kuwi-kuwi nek KNP ya lek kangno dekangan pusat wis lawe mas lampung ora mbok sebut ora tau mbok gawe tak gawe sering tak gawe lho ora ngene kuwi terus i polosan ini ki sing tim poli ya yo duwe. Weh, dari. Wi bangsa iki, wi bangsa. Wi bangsa. Wong tuwek lho iki. Iya. Ngawur. Wis ra yo. Eh, jajal pertanyaane dhewe sing gue pertanyaan sing ditembe. Sik saiki apa sapa? Endi to? Lah jerepe ngene pertanyaane dhewe. Gawe pertanyaan. Enggak Bang, ya karo ngomong ketoke anu apa? Ngene apa? Angger aku arep takon mbok disiki. Ya wis ora rasane to ben gak dihujan. Wis sak urunge takok sik mesti. Wis pertanyaanmu kok apa yo ngono terus bae jere ngono jere aku. Kok banyak pertanyaanmu koyo iki basa kono anu terus bae. Enggak. Ora mak takok-takok ora tau kok. Jere ora tau. Kok ora tau. Kok
masalahnya gini Bang Tiger, tahu tak kayak pertanyaan dene takone liyo. Wis ngerti pertanyaan gak gelem digawe ngono dene. Nyapa alasanmu kok? Alasane ngene, momen ilang wis e. Yo ora iso alasan momen ilang. Lah wonge wis kulo iki wis tekok liyane terus pertanyaan wi kudune sak urunge. Oh, beda tema. Takone soale wong ditakone tak ketekno iki yo takon. Nah, kagir ngomong apa ketoke iki yo suci yo ci. Tayo ta. Nyanyi bareng lho. Kayak gitar menit aku yo cangkeme streng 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 streng. Lho ning ben konten. Maya-maya lip sync tok no malah apa ya? Kudune juga-juga tok wes malah streng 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 streng. Ngono ya. Streng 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 streng. Batas ngegong tok lho iki. Kasih satu pertanyaan ning Doyo. Tiba-tiba kasih satu pertanyaan. Doyo setelah iki lho, ngobrol iki lho, ngobrol iki lho. Jadi saya berhubungan karo obrolan awake dhewe iki. Ya anu lah. Piye? Piye rasane podcast karo Caca, Bang? Rasane podcast karo Caca. Loh, iki urung. Saya tahu. Alah biasa ndak dibuka ae. Dadi Bang Tiko harus podcast. Wes podcast. Ora usah. Eh, pengen. Rasane podcast. Yo, jujur ngredek ya. Ngredek ya? Dikepung pertanyaan ya. Di pertanyaan sing gak masuk akal di sing bapak-bapak ya, sing mantan-mantan ya. Kaget sampean. Terus kaya no berapa? Iku kira-kira padu ora we karo bojomu kok mah. Enggak. Kuatan gebuk-gebukan guling. Ya muga-muga ora. Kuatan gebuk-gebukan guling kowe. Kelo kula cenil lho bener nek apa mesti ngono. Jamel kowe. Ora wani ngetokne lho dene. Iya, iya. Dadi aku jajan karo Nopi. Apa? Gue. Yo, oke, oke lah. Nyetrum ya, aurai nyetrum ya. Mbak Erna karo tomblok bos. Berarti Mbak Erna karo tomblok bos. Iki episode sing banyak teman-teman request Bang Tigor dengan Mbak Irma. Bro, bro, Agis ki yo enak sing request, tapi gak wani kene Perwira ya, bro. Ora ana ngepel api, ngepel aku kok. Wah, wani. Mas Repa, ya Mas Repa. Wani ngepel Mas Repa. Tapi aku matur suwun lho, Yanap ya. Matur suwun piye? Yo wis cara anu iso diundang nang podcast gede. Aku sih matur suwun gede apa ya Bang Panggar Cacah dhewe. Di kutange. Terima kasih karena aku banyak iki butuh info tentang iki apa prof apa ngono iki lho. Ya dinas-dinas ngene. Ning pusat ben podcast karo wong gede-gede aku ditakoki ngono gak tau. Gak tau iso jawab aku. Karena gak duwe info. Soalnya koyo PBS iki kene emang ngono. Tapi Bang, kenapa kok mesti atlet ya? Cilik aneh jos, misal juara-juara, tapi gede ini mesti melempem. Iku kenapa ya? Emang gak akan mendek. Tapi lo Kurnia Mega itu. Kurnia Mega. Contohnya Kurnia Mega malah harus jawabannya negur. Terus paling lo yaudah puas diri wes. Puas diri, karena kan turnamen ini gak sekali kuit. Bagas Koro kan coba Bagas. Iya, benar. Pertama ya. Tenis ya. Tenis kan nomor top. 8 Indonesia biyen. Tapi karena oleh duit, tahu oleh duit pokoknya ratusan juta, gaya hidupnya wis gak koyo biyen. Ya. Emang yo ngono. Ya koyo aku pelawak ini kita. Iya toh, itu kan atlet lho, atlet tawa. Atlet tawa. Kompetisi yo. Atlet tawa. Atlet humor aku. Kan kompetisi ta. Ya bener. Setelah selesai kompetisi ning apa nasional, biasanya kan wis gak sering latihan sebelum melok kompetisi nasional. Jadi lucunya makin suwe makin tek. Harus latihan terus ngono. Berarti ini kalau termasuk yo latihan ya. Latihan, aku kan hitungannya di antara semuanya aku paling gak lucu ya. Meneng rungokno, tapi kan berkat latihan bisa tembus sebelumnya. Latihan kabeh kayak enek sing berarti are ya. Wong sing bakat iku kalah karo wong sing latihan. Kalah, bakat entek musuh latihan. Eh mbiyen iki karo sapa ditantang Bang ya? Pokoke wis iso ngalahin aku. Ya, Bang Tiko latihan, sing latihan kalah. Tenan wih ta. Koe. Aku lho pomet saiki mungkin kon iki ya lucu karo sing anyar-anyar sing sregep latihan. Iso uga kalah. Kalah ya. Karena aku jarang latihan. Seru bro mau karo Bang Tiko dinteni, Bro. Alhamdulillah. Dinteni. Konten. Eh matur suwun sangat. Yes. Urung lagi 11 menit to. Menurutmu posisi Doyok ning podcast piye menurutmu? Lah ora dinggoe nang. Jadi kita ada banyu le, ganti, ganti aku gak kanggu digantaini bro. Tapi aku rasa takut belas mau, karena iki nomor menang tay tak inget iki mesti nih bener kenal lo.
angel. Oh, duduk angel kayak wis ro jawabane dadi dhek arep takok masak kan takok iki takokno ae karena wong-wong sing nontone gungro. Oh iya. Ngombeng. Anu flashback. Flashback. Biasanya di cara tulungan laptop ya toh. Salit laptop wis di upload. Tapi jarang upload ya sampean vlog-vlog ngene iki, Bang ya. Jarang. Jarang. Tapi live terus. Alhamdulillah. Berarti cairnya per bulan ini rata-rata kok saweran live ya? Saweran. Alhamdulillah. Oh, keren. Keren tanpa tapi, N. Produksi. Keren tanpa N, kiri. GTA, ma- ano mas? Masih? GTA. Latihan-latihan kamu masih mulai diundang-undang atau belum? Kemana? Loh, ya semoga aja. Semoga aja abis ini. So, bener nih pas sunatanmu. Ngepok berarti rame-rame atau? Berarti rame-rame apa tau bisa lebih esok ilmu dor bro, menurutku ceritanya ini mantep loh itu dari doyok sing haru terus Pak Didik sing haru ini Bang Tigor itu ngalih cerita ceria ya? Melebuni ceria ya? Ceria Bang kan dari latar belakangnya kan wis beda. Pak Didi urip ning alas wingi podcast wingi doyok. Kehidupane lagi abot. Ngobrol detail. Wis gas-gas di sauri sitoe. Wis sitoe de su ora kelem nyauli. Gone Mas Iwan karo pacare ki yo ceria ya. Ceria sama iki mau. Ki Mbak Erna ki siap ora we takok apa we? Siap. Aku Mbak Erna ku paling spill. Sing akeh-akeh takok mungkin Iwan karo Pak Didi kuwi mergakno. Wis jauh lebih ngerti deh daripada awake dhewe ya toh. Aku dhewe kan aku karo Pak Rodok plak-plak ora. Sing sing kan pati kae wis anu noto urutan pertanyaan we malam iki. Ngerti, mati ngerti sepak terjangi, Bro. Ketika nanya berkata dewa. Wis mulai bas.